Mugane sing jawab to Pak De. Diulangi. Sing banter. Diulangi nggih. Ya, diulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngeten kan nek penak ngono lho. Perkenalkan. Nggih. Perkenalkan nami kula Legit Mustika Kuala. Legit Mustika. Kuala. Daleme. Daleme nggih mriki Sragen. Sragenmu ngendi, Nduk? Sragene desa apa kutha? Sing desa Sing desa kuwi Sanggrahan Ngrombo Tangin Sragen. Oh, kuwi desane. Desane. Kuthane, Nduk, kuthane. Pilangsari. Gak ngerti, pokoknya daerah Pilangsari, Pak De. Ibu nama siapa? Ibumu jenenge siapa? Asmane siapa? Suci. Duh, kowe iki Legit anake Suci. Nggih. Iki bapak, Nduk. Alah. Anya kumat. Pak Gareng. Oh iya, Gareng. kuwi yo jenenge Legit Tralala ya. Bola gawe jeneng dhewe kok Tralala. Sing ora iki mung trae Pak Kangko kae ora nganggo tralala. Ganti jajak. Monggo pangkur. Pangkor nggih. Nuning mingkun ring koro iki latihan lagi dek ini lho iki. piye? Latihan lagi dek ini. Latihan lagi diingi. Ini khusus buat hari ini. Oh ya, terima kasih ya. Sip, dan jos. Oke. Lanjut ya. Nggih, lanjut. Nanu. Akarono nggih. Ya. Akarono karena marati siwi tumraping tanah Jawi agama ageming matur nuwun. Anu di bablas napa langgam apa? Langgam nggih. Kembangin apa? Apa ya? Lah apa kok? Ya sik ta, aja galak-galak ngono lho. Galak aku bingung iki dina iki rada mumet aku. Engko nek galak engko cepet tuwek. Tuwek ya wis mbok bet. Malah galak kowe kok, Nduk. Ya ben cilik-cilik ngene iki ganas lho. Oh iya. Waduh. Cilik wis ganas sebenarnya gede. Anake kaya ngono